Mancing ngidul, Pak. Mancing? Nggih. Waduh, kali ngonten iki, Bang. Nggih. Alhamdulillah. Lah. Kok bekale kok Wadah. kambahan iki, Om. Nggih. Rencangnya pun mriko bidal punan. Waduh. Bidal kalau wingi dalu. Kalau aniki. Baik. Nggih, monggo, Pak. Semangat. Nggih, matur nuwun, nggih. Golek amunisi sik bolo. Kare ngenteni aku tok iki koyoke. Kita ke lokasi spot bolo.
Halo bolo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing maneh bolo. Hari ini Selasa tanggal 14 Oktober. Wis tak kei tanggal bolo. Jen gak tau kan takon ae. Wesel iki jawabe. Iki anyar iki. Iki lokasine di Waduk Lahor, Kabupaten Malang bolo. Tepate sepote iki sabrangan Pakel. Di sebelah kiri nih Pak Rau, airnya sangat turun bolo. Nah, iki ana bolo-bolo teko kedung kandang iki kan. Mulai teko bengi, sitoke ndek kono kok nyelempit. Senengane nyelempit kok. Liya ora ketok. Iku. Oke wis bolo, ya aku tak manggon di sebelah kene ayo. Iki wis mari lanjut prepare iku mau noto-noto kaya wong hajatan ngono iku lho bolo. Ya. Lokasine ngene iki. Oke bolo, wis tak lanjut uncal-uncal sih ya. Kali ini saya menggunakan 2 joran keramat bolo. Ini perolehan pertama kali saya mancing bolo, si merah. Wis amis bolak-balik. Iki tak tokno maneh bolo. Lah sing siji iki, yang satu ini dapat dari Gunung Wako. Pemberian Sunggokong. Nah, ini. Ini bolo. Belah. Ada ini tali pocong ini, berbahaya, jangan berani megang-megang selain saya. Bisa nonjol sendiri, ini bahaya. Pulang saya. Mama gigit nih. Au. Kali ini saya menggunakan media lumut lagi bro. Tetap di jalur yang sama, oke? Oke. Lumute istimewa bolo, gak ono sing gak istimewa. Cukup bolo. Sakmene sih. Semoga-moga ready. Iwake ready, oke? Tinggal seruput kopinya, kita hisap rokoknya. Ikannya makan lap-lap, selundup. Kira ini gak mlebu. Terus. Belum sayang. Wah. Terlalu nafsu. Hampir saja. Mumpung gorong kadung tak angkat dhisik. Lu.
terus. Ikan apa polo? Krepes. Lemet keset ayo. Kasare ayo. Iya. Enak iku lho. Wah. Yo nak nak diblong ayo Dik. Terus mana? Celup. Wis iki iwak putih iki jelas iki. Siwak putih menggilap-gilap iki. Ayo. Ora sida. Oh, sida iki. Cep. Yo. Terangi wae. Laris polo, laris. Iwak le. Iwak opo iki le? Iwak helikopter. Iwak helikopter polo. Iwak helikopter. Wow, melengkung tajam polo. Mangane opo undup-undup to lo. Lah ya iku mangku ya gede kok. Wis ketole muter-muter lah kok wah tadi indung tadi. Oh. Berot maneh polo arek. Wis tayang perdana polo oleh iwak iki langganan. Ya tadi tetot. Gak mono ya rek. Lengan bolo. Lu. Tenang. Nah, tau nang kene iki. Oh, angel bolo.
Oke bolo, wis pamit sampai kok kene ya bolo. Iya hasil akhirnya Masih lagi. cek kerumbu. Cek kerumbu bos. Nah iki hasil akhirnya ya. Wes iwak murup-murup tok. Wis beraneka ragam iwak. Penting iwak bolo. Iya. Wis iku hasilnya bolo. Wis iki aku zong nganti gosong. Sing penting disyukuri iso budanan kali ya bolo. Ya wis tak cukup tak akhiri kaya ngono ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh yo lali bolo. Wis terima kasih bagi yang sudah subscribe. Jangan lupa terus subscribe bolo, dukung terus channel MH Fishing, oke? Ya wis terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.